Mbak Wiwin. Nggih, Mbak. Sesuk lak wis wayahe Jumat berkah maneng ya. Iki aku titip koyo biasane ya, Mbak ya. Oh iya. Gawe anake sampean, ambek anake Mbak Yu. Iya, wis matur suwun lho, Mbak. Oh, wis titik edeng sementing kan oleh kabeh ya, Mbak ya. Standar muga rezeki sampean penak lancar ya, Mbak ya. Amin. Kok aja lali sampean kek nonang anake Mbak Yu ya. Ya wis, Mbak, aku sik repot ning omah. Iya, Mbak, iya, Mbak. Suwun ya, Mbak. Iya, Mbak. Lumayan rek kan Jumat berkah garek cilik. Kebetulan anakku loro dadi iki gawe Rafael ambek Rehan ae. Lah iki mah lak dina Jumat tak marani Mbak Nur lah. Soalnya kan biasanya wonge dum-dum, engko lek gak tak disiki selak ambek Mbak Nur diwenehno wonge langsung ki engko. Mbak Nur, Ya, Mbak. gak titip Jumat berkah ta Mbak kayak biasane. Ya Allah lali aku, Mbak, saiki wis wayahe Jumat maneng Iya, ya. Jumat saiki Mbak. Iya, Mbak, sih, Mbak. Mbak, biasanya kan aku kan ngekei 10.000. Lah kebetulan minggu ini aku oleh rezeki lebih. Jadi aku alhamdulillah, Mbak. nggak ini 20.000-an ya, Mbak ya. Engko arek-arek liyane gampang kok tak kei. Iya. Sampeyan tak titipi kok biasane anake Mbak Yus ya. Mbak. Alhamdulillah, matur suwun ya Mbak. Iya, Mbak. Barokah Mbak. Suwun ya dieling lali Iya, aku Mbak. soalnya. Ayo, Mbak. Iya, Mbak. Suwun. Alhamdulillah rek nambah 20.000. Wis kayaknya anakku biasane ae. Mbak Nung, sampe iki senengane dum-dum Jumat berkah gare cilik-cilik dah. Walah iya, Mbak, saking titik edang, sementing oleh kabeh. Walah mbak sekali-kali anakku kok dikei. Ya duduk njaluk, cuman dhek iku lho wingi mulai nangis jarene koncone padha tuku jajan teko dhuwit teko Mbak Nur jare ngene. Anakku dhewe wis gak diwehi. Ngene lho Mbak, aku titip ae 10.000 ya. Engko sampean kekno anakku ngono ya Mbak, awake cek seneng. Lho, sik ta lah, Mbak. Kabeh ku tak kei, anake sampean ya mesti oleh. Anakku lho nangis kok gak tau dikei jarene ben Jumat. Ya apa sih? Makane karepku mrene, sampean tak kei ae engko tolong pura-pura kekno anakku. Ya gak usah kaya ngono, Mbak. Wong biasane anak sampean mesti tak kei kok. Mesti ku tak titipno Mbak Wiwin. Kan ome sampean Mbak Wiwin jejer, karepku mesti san tak kon ngekekno. Oh, Mbak, tapi Mbak Wiwin gak tau kei. Ya Allah, mesti tak kei Mbak, malah minggu ini aku oleh rezeki lebih, ku tak lebih ya arek tak kei 20.000-an. Ngene, Mbak Nung ki ana apa karo anakku iki kok cek sentimene dilewati. Sampai detono ya. Ya mesti tak kei lah Mbak, wong arek cilik ku kabeh oleh padha rata, mosok ya tak pilih iku cek mentolo. Berarti Mbak Wiwin gak disampaikan ning anakku berarti. Gak mungkin anakku bojo, wong anakku lo nangis-nangis jan Kak. Lah terus saiki anakku lo nangis-nangis gak tau diwehi jare. Lah terus saiki duwe mlebu ning endi, Mbak? Alam Mbak, wis ngene Mbak. Berikute sampai langsung kena anakku Mbak sakno. Wis gak usah akeh-akeh titik gasarat, jenenge arek cilik dikek kan seneng. Ya Allah, ya mosok ero aku lek ternyata gak sampe nang sampean. Walah ya wis bano Mbak, wis gak usah nyelatu nang Mbak Wiwin, wis cukup tau wae ben kedepane kok langsung tak tetepno sampean ae lek ngono Mbak. Iya, wis langsung kena anakku Mbak. Seneng deh engko cek langsung blayu tuku jajan karo kanca-kancane. Jenenge wong gak ngerti. Iya, wis suwun ya Mbak ya. Ya Mbak sepurane ya Mbak. Ya, gak apa-apa. Mbak Nur, ya Allah ngomong rek dino Jumat Mbak, gak titip ta. Oh iya wis Jumat maneng ya wisan ya. Oh iya Mbak, iki lho Mbak. Aku titip gawe anake sampean ae ya Mbak. Loh, lah apa Mbak kok gak koyo biasane ambek anake Mbak Yus? Kan menisan Mbak kok omahku jejer ae. Walah anu Mbak, lek Mbak Yus mau wis tak kena dhewe, ketepaan mau tempat blonjo mau aku ketemu. Jadi wis langsung teh Mbak Yus tak kena dhewe, iku titip gawe anake sampean ae ya. Berarti wis sampean kene dhewe ning Mbak Yus, Mbak? Iya, soalnya ketemu ae mau ketepakane, mesisan. Walah, ya wis lah Mbak Nur aku matur suwun ya, Mbak. Iya, Mbak. Ayo, Mbak. Nggih. Waduh, tuwa ngene iki lak berkurang jatahe anakku. Tapi kira-kira Mbak Yus ngomong gak ya nang Mbak Nur lek gak tak wene duite. Tapi ketoke gak ngarah ngomong, buktine Mbak Nur meneng ae gak nyelatu aku. Duh, berkurang rek mek lah 10.000.